Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-muhtadi wa ala alihi wa ashabihi al-ahya. Allahumma ja'alna minat tawwabin wa ja'alna minadz dzakirina lahu katsira. Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman katsira wa la yaghfiru dhunuba illa anta waghfir lana maghfiratan min 'indika innaka antal ghafurur rahim. Amma ba'du, ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa li ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ajma'in sallallahu alaihi min arba'ati sahabat Bakar Umar wa Ali wa nakhus khasatan hadrat sultan al-awla la qad ajina al-qaddas al-asra wa al-asra al-umma syayul ilal fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Dumateng para alim, para satri lan ugi ikhwan ingkang kula hormati, susipun dumateng Bapak Haji Kasrianto sekeluarga. Sareng-sareng monggo kita ngaturaken syukur wonten ngersanipun Allah ingkang paring inayah lan pitulung saged istiqomah ing dalem nindakaken amalia ingkang hal ini merupakan setunggaling hidayah lan ugi inayah. Boten sebab napa-napa nek boten dikusekake ati kula panjenengan ketulungan dening Allah abot susah mila wajib syukure sehingga dadosaken wujud kula panjenengan ing dalam belajar zikir saged dipun akoni murid lan ugi wong sing demen dhateng Sultanul Aulia sekaligus kelupiran karomai lan diijabahi hajate. Allahumma amin. Salawat ugi salam kita katuraken dhateng baginda Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang selalu kula panjenengan sedaya ajeng syafaatipun bejang dinten kiamat. Ngengingi dados tunggaling amalia ingkang dipun miliki lan pun tampi janjinipun Allah dhateng Sultanul Aulia. Wau panjenengan sedaya sareng-sareng midhangetaken merupakan setunggaling kemuliaan karomah sing hal niki perlu kula panjenengani dipun tampi ngangge hati nurani sing pun dasare iman. Sebab niku kadang-kadang nek boten angsal pitulunge ati bersih ati sebab tauhid nolak kadang-kadang enten sing kaya niku. Sebabe napa dipun paringi kabar menurut ngendikanipun kala wau riwayate Rasulullah nek cara slawine niku Nabi Sulaiman Rasulullah kuwatir sebab kuwatire niku mengko sijining zaman akhir sing jenenge setan pun boten kuwatiraken sampai setan bisa menguasai jagat termasuk makhluk sing kaya jin setan sing menghalangi mengantarkan manusia terjebak kepada hal-hal kekufuran, kemunafikan, kefasikan niku sebab tipu daya luseng setan. Sampai hal ini dipun aturaken sir rahasiane Allah dhateng Nabi Sulaiman dijawab arasa khawatir besok akhir zaman ana siji turunan anak putune Kanjeng Nabi namanya Abdul Qadir penakluk setan ditelukna dadi wedi wis bakarane jin bangsa koma wa nakhluq Allah kabeh niku hormat
menghargai nilai daripada makom tingkat ruhnya, sehingga ing dalam wujudin iman maring Allah wismu wahid nyuwijake niku bersih dari semua unsur sing rusak maring akidah sekecil apapun. Sehingga pernah terjadi hal yang semacam itu, beliau waktu masih dalam kandhutan pinten-pinten riwayat kang nerangaken ngoten niku boten saerang. Sebab menapa Qur'ane pun menjamin. Gusti Allah ngendika bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilata wajahidu fisabilihi la'allakum tuflihun. Kanggone wong sing iman wajib takwa. Sakmono oleh takwa padha ngalang wasilah bagi kita. Sing pun diakoni wong sebagai murid sebab ngalang talqin thariqate maring wong sing wis diangkat kemuliaan sakmono dhuwure. Dudu rasul, dudu nabi. Tapi manusia yang dianggap orang yang setingkat di dalam karomahnya itu sebagaimana orang-orang ahli tauhid. Nek mukjizat niku milike rasul termasuk nabi. Sakliyane ora oleh mukjizat. Tapi nek Kanjeng Syekh dudu nabi, dudu rasul niku sebab dene oleh kemuliaan mung bedane dudu nabi, dudu rasul. Bisa saged sebab wonten Quran ngendikane bismillahirrahmanirrahim inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Istilah aulia wali niku Qur'ane enten. Sinten niku wong sing dianggap aulia? Gusti Allah dawuh inna aulia Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Sak temene eling-eling sing namine wali niku cirine mboten nate wedi. La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ora tau wedi. Wedi mati ya ora, wedi larat ya ora. Wis koyo niku alaihim walahum yahsanun. Mereka orang-orang yang mendapat nyandang makom aulia niku boten nate susah. Bagaimana dia akan susah mereka? Wong kesanding karo Allah. Boten bakal nemu susah. Wong ana siji wong jenderal sedulure bengko kadiran. Lah saiki mbangkana dudu jenderal maning sebab ora sakit ora turu. Allah Rabb pangeran kita yang pun sebat kekuasaan mutlak di dalam mengatur keadaan hidup manusia dan makhluk yang lain. Baik sekarang di zaman fana maupun besok di alam langgeng. Beliau pun sebat wong menungsa niku kabeh kudu paham niku cara Quran. Dadi sing dimaksud Quran aulia niku cirine la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ora tau wedi, ora tau susah. Nek gambar ayat niki sepira wong sing tingkat koyo niku boten saben wong. Sebab dirinya di dalam akidah wis nyuwijakaken. Hari kita boro-boro nyuwijakaken. Salah satu unsur dari sifatnya Allah mawon dikurangi kok. Jadi yang Gusti Allah sifatnya kuasa. Kadang-kadang kita terjebak kuasanya Allah dikalahna dening makhluk. Kaya niku. Dan ini, tapi yang Kanjeng Syekh boten tingkatane wis kaya niku. Jadi Kanjeng Syekh dalam imane dikasab. Yen Rasul wis dari sononya cara Imam Syafi'i niku wong sing iman wis bawaan ya. Jadi wis imane wis tabiat. Memang dicetak semacam itu oleh Allah. Tapi liyane Nabi karo Rasul niku ikhtiar usaha. Sehingga perusahanya itu usahane untuk menekati nyuwijake Allah disebut orang makom muwahhid. Niki sing dijiliki dimiliki dening Kanjeng Syekh. Di bidang ibadah pun mudah. Jadi oleh nyembah maring Allah bener-bener roe niku nyembah maring pangeran ngerti weruh sing disembah. Bahasa tauhid makrifat.
Ya, nek boten paham sing diweruhi wong sing roya oleh ibadah maring Allah teng hadis dijamin niku pun sebab wonge ihsan dipun takekaken setunggal hadis nalika dipun rawi malaikat Jibril mawal iman mawal Islam mawal ihsan. Jawab iman niku sing rukune 6, Islam rukune 5 niku namine iman tahap ngoten niku. Dan gilirane takon mawal ihsan niku antak budak kita anak sapa sira ngibadah maring Allah ka annaka tau kaya anak sapa sira weruh kaya ka annaka tau. Memang hakikat zat Allah besok sagedipun tingali wujudi kaya niku. Nek saniki wong tauhid muni makrifat ngaweruhi maring Allah niku faktor unsur daripada sifat. Belum sampai ke tingkatan niku boten usah bingung. Sing cara dalil akal ana barange tapi ora katon rupane. Niku kula gambaraken emen gampang ditangkep. Kira-kira panjenengan paham utawi ngerti ngandel beli antut. Percaya betul nentut. Ya wis karo wong Tegal kentut. Bisane panjenengan niku kentut, wong ora tau weruh bentuk kentut. Kayak apa sih? Gambaran fisik utawa wujud kentut kayak apa? Kok ngandeli kentut? Sebab sifatnya kentut mambune ana cirine. Ngoten niku kaya wong liwat mambu sate. Oh, dia buneng sate, duduyo yang jaran. Diarane ngandel salah satu adanya tapi tidak tahu, betul paham bentuknya kayak apa. Tapi ngandel, ini satu bagian contoh. Sing cara akal awam gampang ditangkap. Jadi orang mesti barangnya anak bisa dideleng, dohire wujudnya orang mesti. Nah, tapi anak, ngoten itu. Adanya itu sebab salah satu unsur yang dimiliki sifat maupun pekerjaan afalnya maupun zatnya. Nah, di bidang ilmu tauhid ngandel maring Allah niku wajib anane. Kapan wajib anane kudu berwujude ra. Ora mesti jawabe kaya niku. Anak tapi orang ngerti wujude kaya apa. Sehingga secara ilmu tauhid teorine Gusti Allah ora kaya apa, ora kaya apa. Si kaya apa? Ya kaya Allah. Wis wong awam jawabe kaya niku. Sebab laisa kamitslihi syai'. Sebab orang anak padane sing jenenge Allah suwi-suwi mboten kenging dipadak-padakna. Kaya niku. Mila dalam pengertian kala wau nek Kanjeng sing ngandel anane Allah perkara telu sing dimiliki wis mutlak loyalitase penggawene Allah. Sifate Allah sing ana 41 sing mustaqil 20 wajib 20 sing jadi siji. Mutlak ngandel kabeh. Lah go ngukur wong awam seperti kita boro-boro ngandel 40 siji. Salah satu di antara yang wajib Allah Ta'ala itu Sami'un alim, midanget lan ngesani. Orang pati yang mantep. Pengulang Allah berarti kan orang ngandel Gusti Allah baru. Satu sifat yang dimiliki Allah tidak boleh diragukan. Kenapa? Sebab imannya yang rusak. Jadi ketika kita sendirian dianggap tidak ada yang lebih tahu. Ini contoh ngeroboi makna daripada masalah zat lan sifat apale Allah. Supaya nyambung penjelasan teorinya ilmu supaya nyambung. Satu hal mau sikulaturakan karomah Kanjeng Syekh jaminane Quran mun enten. Nah, sehingga dimiliki satu hal perbuatan betul usah kata-kata mangiki. Nuwijekaken maring Allah pun bangkana orang kaya kita. Dan orang-orang yang semacam itu semuanya diusahakan para aulia. Lare cirine cara Quran la qaufun alaihim wa la hum yahzanun. Niki sikan wong sing mendapat aulia ora wedi tole ora susah. Wa terase ayat alladzina amanu wong akeh sing enek iman. Dan iman sing kaya apa dibahas maning. Bapak sembarang aku tok nyong iman. Yen ngomong mone alladzina amanu wong akeh sing do iman wong padha maca kula iman. Nah,
klasifikasine wong sing iman wis oleh makom aulia, tindakan harian akwale wa ulahul alaihim wa lahum yahzanun. Kalau kan kita kan sesi khawatir, tidak khawatir bukan sudah apa mana dia lama, waras khawatir bukan sakit, apa mana lagi sakit khawatir mati. Wal hasil kekhawatiran setiap saat dirasakan oleh kita. Nah, sing kaya niku wau diukur dari akidah alladzina amanu wis contoh titik mawon niku. Wong sing dianggap wong pangkat aulia siji iman. Nah, kalau kita imannya seberapa? Wau sing kula singgung tengah jam. Wa kanu lan ana sapa wong sing padha ngaku iman alladzina amanu wa kanu yattaqun. Wong itu takwa. Jadi angin ningali dasar niku gampang, iman kalau takwa kok dadi aulia. Tapi yen ora di ngaji, ora di ilmoni, ya kok angel mana gitu. Seperti apa jadi Quran orang yang beriman dijanjikan makom aulia? Seperti apa orang dikatakan orang mutakin? Niku enten ilmu nih. Sebab pesan Quran wong takwa niku enten ciri-ciri. Sampai terakhir nasabul khutbah mesti digawa para kiai khatib. Gawe pun Allah Subhanahu wa taala ngendikane saben-saben khutbah kudu digawa wasiat takwa. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Kuwi kudu diwaca peringatan setiap khutbah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Pesan Quran aja nanti anak sapa sira netepi mati. Ora oleh mati. Oh ya niku. Wala tamutunna. Aja nanti netepi mati. Kok kaya kok mati mesti teka? Iya, artinya waktu sing urip belum datang saatnya mati, masih urip niku aja giri-giri. Mulane kudu siap-siap sadurunge mati. Memang oleh murati kaya niku karepe. Wala tamutunna illa kejabat ana sapa sira illa wa antum ana sapa sira muslimun. Si mati netepi Islam. Lagi anggen nganggo syariat tok, wong mati Islam kapitulunge Allah, orang ngerti ilmune. Oh, masa Quran metu kaya niku. Berarti Quran pesan jangan kamu meninggal dunia mati kecuali kamu bawa iman Islam. Niki teknis bahasane, nek kula panjenengan ngumpuli tetok, oh mati kabeh. Sing weruh Allah primen nomor. Nah, mulane dari ayat niki faham dari orang-orang ahli tauhid pirang-pirang. Mulane ana wong sing disebut aliran Mu'tazilah, ana maring aliran Qadariyah. Satu hal ciri orang Qadariyah itu Qadariyah, yang Qadariyah aliran thariqah, tapi Qadariyah aliran faham baik di bidang akidah maupun di bidang ubudiyah. Nah, niki wong sing kaya niku wae tingkatan oleh keyakinane ora sembahyang ora apa-apa, wong nyong mati lulus Islam ya jelas so matine gawe Islam. Wong nang rokok wis mau bisa ana. Nyopang mati gawe iman apa ora, Islam apa ora, dia wis nang rokok mabut kenapa kudu sebaya. Niki wong Qadariyah. Sehingga mereka mendasari kepada keyakinan maring anane Allah satu unsur daripada sifat takdir. Lah mulane diarani Qadariyah. Sehingga wong Qadariyah niku sembahyang niku temporer. Jadi urusannya urusan Allah, sebab yang mati gawe iman apa Islam tergantung Allah. Nah, niku. Nah, bagi seseorang yang ahli tauhid, niku wong sing mati pesan Quran maksudnya napa? Bisa dikasab, bisa diusahakan. Niku sing pun sebab menurut Imam Syafi'i imane iku wong sing dadi iman dipun qabul. Ya, iman sing dikabul penyuhune sebab pitulunge Allah dikasab. Mulane cara ngaji nang sholat taufik yen kepengin mati gawa iman Islam wa yuhafiduhu ala sabilil imani wal Islam.
Yen kepengin mati gawa iman karo Islam, ngambah dalan sing dalan mau men oli iman karo Islam. Ngoten. Jadi aliran Qadariyah mboten mlebu niki. Ya, tegese kepengin di Jakarta ya dalan sing diapa jurusan Jakarta. Kenapa kepengin mari Jakarta jurusan sing ditumpaki dalane Surabaya ya ora bakal ketemu Jakarta. Ibaratnya kaya niku. Jadi reksa jaga supaya iso sebab oleh Quran pesen wala tamutunna illa wa antum muslimun. Nah, pun niku sebagian sing kaitane masalah wali. Niku ing dalam wujude ayat niku mati kudu gawa iman karo Islam. Niku sebab kudu dikasah. Wawale iman niku bisa dingerteni awit zamane Kanjeng Nabi. Niku pun enten setunggaling tiyang Madinah. Ngaku iman tapi jerone lagi mana? Yang buruk lah ini orang ngaji orang ilmu. Jadi sebab kemurun ayat qalatil a'rabu amanna kullam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Pengemut Kanjeng Nabi entuk wahyu niki nalika panjenenganipun hijrah ke Madinah. Lah niku enten rombongan Abdullah bin Ubay tekak matur karo Kanjeng Nabi ngoten, "Kenyong iman melu perang." Niku dipun elingna aja ngomong menyang iman. Aya kulam tu'minu aja ngomong ana sapa sira Abdullah karo rombongane nyong iman walakin qulu. Ana sapa sira ngucap aslamna nyong Islam no. Asal apa sih beda iman karo Islam? Niki si kudu dipahami sehingga ukuran orang ada iman Qur'annya pun enten petunjuk. Iman niku walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Iman kuwi nang jero ning ati sedangkan susunan ning ati ora kaya pahame wong umum. Ati ya ati. Oh, teori ning tarekat susunan ning ati gawe hadis qudsi enten. Jadi ati niku wonten wilayah ati, tapi bentuk kondisine maring ati niku enten tingkatane. Ibarat kula gambaraken, ada yang pertama dipun sebat kulit, qalbun namine. Qalbun niku maknane bolak-balik. Lah niku jerone qalb ana wilayah sing disebut roing ati niku jerone tingkatane fuad. Jerone fuad wilayah ati ana maring sawab. Jeroning sawab ana maning wilayah hati apa lub jeroning lub ana maning wilayah hati sir. Lah niki tauhid goreng nang sir. Dadi yen esimone tingkate nang kula panjenengan nang kolop nang hati mungkin pagi iman nanti sore tidak bolak-balik. Lah kok ciri-cirine iman wis mlebu tingkat fuad, lah niki wong mau perbuatane unsure jujur. Jujur, nikilah wong sing ciri iman wis masuk ke tingkat fuad. Masuk ke wilayah itu. Sehingga ketika orang sudah masuk cinta. Jadi wong jujur, sikala karo wong cinta. Wong anggap cinta mesti kudu jujur lah. Jujure niku sebab wis temene maring Allah wis mlebu mono. Nah, angger ngukur ilmu ning tarekat saka teori ilmu ning tarekat sing hakikate tauhid niki kudu paham nek mboten ngaku-ngaku kaya Abdullah bin Ubay. Nah, sedangkan iman nang tingkat sir. Yen wis nang tingkat sir niki pun sebab masuk klasifikasi aulia niki. Masuk wilayah ke tingkat hakikat rohnya benar-benar sudah beda tingkatannya. Engko wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Nah, wis koyo niku wau yen wis tengkate maring iman niku wau ngendikane pun satunggal hadis kaji. Inna fil jasadi niku sak temene bijane Adam nang sajroning putu Adam iku pun sebat khosron. Jare Allah wa fi qasri nang sajrone dada niku ana sing digambaran kaya istana wa fi sadri khosron. Wa fi qasri sadran wa fi sadri qalban ati wa fi qalbi lan ing dalam atiku fuadan wa fi fuadi sawaban wa fi sawabi luban wa fi lubi sirran wa fi sirri ana. Lah niki sing dimaksud wa fi sirri ana jare dawuh Allah sing ngarane sir telenge ati cara panjenenganipun
Mbak Muslim nang kita pengen tiga telung ati lah kowe disebut sih. Lah nikulah Allah nang iku wilayahe. Jadi wis nang ndi nikulah ana sire niku jero telung ati. Jadi dekoro emang gampang ditangkap kayak kacang ati. Gambarnya kayak kacang, yang paling jaba niku kulit yang kacang. Dojeti anak kacang lah niki namine Fuad. Yunen Fuad niku kacang dikelocok anak kulit ari. Lah niki namine sago. Buka sagope anak lo. Lah niku lah telenge sing pun sebat tunas niku sir. Sing sebab hidup niku lah. Jadi ada kacang niku bisa netukul tuh suka kacangnya. Anak sing dijero centilan tunas kowe tukul. Ketika tukul masih utuh tanah, masih utuh kacangan kulitnya, mampu pecah itu. Belumnya Nabi cilik anggaran nang sawah sering panen kacang pe gresek. Deleng lho anak kacang sing keri ora kegawa dibedol. Lah niku tukul padahal si anak kulitnya berarti kekuatannya itu hebat yang namanya tunas. Tauhid ya seperti itu. Bentuk keyakinan dalam sir sudah tidak ada bandingannya kekuatan tauhid itu. Mulane pun sebab wali wong sing oleh tauhid niku segala-galane termasuk kaya Kanjeng Syekh. Nek wis tingkate imane lan ibadah wis kaya niku wau, ibadah wis makome ubudah. Riben minimal masuk klasifikasi kepada masuk. Ya kalau sudah masuk tembus lagi ke sir nikulah wis maqamul haqiqah. Jadi tingkat tauhidnya wis bener-bener wahid. Niku wau wali sing dipun janjekna kul alladzina amanu wa kanu yattaqun. Jadi kula gambarna men aja mung potong tok dadi kira-kira yen wong sing seperti apa jane gampang teorine Quran. Asal iman oleh takwa mung emen aja nganti separo pengertiane perlu dipahami sebab gua yang nyong ya wali ya wong nyong ana imane. Jadi nyong sebayang lagi sih kayak apa? Ya maksudnya kula kaya niku. Jadi perlu diperjuangkan kanthi teman. Mulane enten wong sing kaya Kanjeng Syekh sudah memiliki unsur yang disampaikan janji Allah. Apa mau Quran terus? Siji wis la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Wong sing oleh koyok niku, wong sing anak imane oleh takwa. Takwane wis koyok niku, puasane nate piyambake niku sumpah nyong ora paduka. Salagine panganan ora sing meh Allah. Sing langit. Keterangane koyok niku. Sebab ceritane sing namine Dewi Maryam beli tahu dahar. Sing ladeni lan kabeh dipiara niku Gusti Allah. Ini kan ceritane ibune Nabi Isa. Niku kan awiro. Ya, barang apa yang deleng jebule nang jurone panganan rombatan pirang-pirang. Geran, dipangan apa? Allah. Lah niku Quran wis ndeleng ora kaya kita. Ya Nabi Muhammad mesti kaya kowe. Lah kan saya kan ate kadene Quran wis loyale nemen berbuat semacam itu boten ngawur. Begitu kekuasaan Allah mendatangkan menjaga maring manusia. Makan kebutuhan yang dimakan apa Allah nyiapkan mari Dewi Maryam bisa kok niku akidah koyo niku lah kita kan enggak lho kan kaya nyong lah niku sing keplesete dikrasakna ngoten lah yen wis koyo niku pahame kula panjenengan ngerti paham tindak lan afale Allah wis bisa koyo niku kadang wis dimiliki lah mulane mendapat titel aulia. Yen wis kaya niku janjine Allah lahumul busyra. Allah akan main berbunga. Berbunga siapa? Ya perkara sing bungana. Ora tahu dadekna Allah nyusana ora tahu. Bab itu kode wis cukup. Lah niku dipun sebat Al-Qur'an lahumul busyra fil hayati dalam uripe di dunia nang wal akhirah nang akhirat. Dunia niku dijaga temenan. Mulane nang ayat liya janjine Allah maring wong sing kaya niki inna hadza ibadi orang ana liya wong iye adalah kaulane ingsun sudah diakui oleh Allah kaula ibadi. Jadi setan dhewe pengertian iblis setan
Iye kawulane nyong cara Qur'ane inna hadza ibadi laisa laka alaihim sultana orang anak bagine sira-sira setan ngatur wong ki ora bisa. Wah, setan iki dari buki wonge gambarane kaya niki. Jaminan dari Quran itu ibadah. Seorang hamba Allah yang sudah mendapat legalitas dari Allah dijaga segala-galanya. Niku sampai niku janjine Allah sing lahul busra sapa ya niki. Mulane hubungan kali manakib kalau wau memang Allah sudah memberi jaminan. Boten ngawak ceritanya memang ngaji tauhid kudu paham. Riwayat si koyo itu tersirat akhir zamane para nabi-nabi. Mila nek teng Quran niku wonten cerita si koyo macam-macam niku wau memanglah satu pengetahuan Quran boten kaya pengetahuan manusia. Niku nah pun. Jadi nek kanjeng koyo niku nama nakib bau sing nomor 28. Nang terus nomor 29. Kabeh ana cerita wow ngendikane Nabi Sulaiman kabeh tunduk. Nah, jin niku budine men kula ajeng Ustaz. Lah jam pengertian jin niku panjenengan wong jin niku cara Qur'ane wa ma khalaqal jinna wal insa. Ranggawe isun Allah ing jin lan manusia illa liya'budu beribadah. Berarti manusia dan jin cara teng Qur'an si wis mendapat status kewajiban oleh nglakoni tapi ibadah. Jadi semenjak Nabi Adam jin sudah ada. Niku wis digawe gon taat nuruti Nabi Adam. Aturane begitu juga jin zamane Nabi Sulaiman ya wis ana gebriyak. Zamane Nabi Isa ya ana agamane. Jadi kayak kita. Begitu juga waktu kanjeng Nabi niku jin ana sing agamane nuruti kanjeng Nabi mulane nang Mekah sebesar Haji Umar masjid jin memang jamaah jin tok nomor sing gawe jin di masjid jin iya wah niku niki jin makhluk juga tapi jismun latif wilayah gaib orang kayak kita alamnya alamul mulki ciptaan baru kacamatane kita mata doy tapi alam gaib niku alam orang kayak kita. Nah, mulane nek kula panjenengan memahami nama nakib sing nomor 29 niku jelasaken ana siji ulama kiai. Wah, kiai temenan niku. Wah, niku pan maka Jumat dikawal karo santri balik Jumat dagang uda. Ringkes yang cerita ulane disabet tekene mae. Wah, niku si kiai tekene ajib juga. Dan diwajak nabi kok ya tapi tekannya sampai kira-kira ngomong jin mati beli ya malah nyatek ya niku jine jebule sing disabet kanggo tekannya kiai ini niku jin boten wujude mung wujude tok setan begitu mati wah ketong driyong kaya pedut jebule weru-weru tekak kaya iku ilang digawa pasukan pengawale anak jin. Barang wis cerita santine kegege gurune nyong ning ndi ya wong peteng gedeg sih dadak pas matene ulah kok ora bisa petok. Jebule niku gurune ilang. Barang wis padha ora suwe antara setengah jam niku teka cerita ki nyong pas digawa maring alam jin. Jadi jika ya kayak manusia rajanya anak ya itu jadi wilayah ya kayak kita ini lah anak pasare kayak itu wilayah goib tapi penghuninya wilayah mulkinya di sekitar kita tapi mereka goib tegese orang bisa dideteksi nganggo kacamata kita barang apa contohnya mungkin psikolog alih enten setunggaling lare dibetok dening jin barang digoleki wong sing ahli jebule ada kurang prem barang wis ora bisa ngomong gregepan barang wis dilungi banyu macam-macam bisa ngomong nyong iki ana sing ngejak wong ayu nemen merana jebule muni apik nemen
secara omongan kayak istana, padahal dapuran pring. Dapuran pring niku alam mulkinya, alam sing kaya niki, tapi jerone niku enten gaib. Mulane dapuran pring sing dimiliki dening kita diweruhi monine dapuran pring. Tapi dapuran pring wilayah alam gaib istanane jin. Jadi setiap wilayah niku ada penghuni gaib. Mulane agar wong ana sing ahli niku biasane bisa ki ana isine pejare kaya ya. Dadi nek pun koyo niku ngerti para gaib, primek yang bisa meru dikir sing bener dikir. Kok asale ngoten wa taksifu lidakiriha. Mbok dibuka roe lewat hatinya Allah memberitahu perkara gaib dikatokna maring wong. Mboten niku, mboten ngarang mboten ngawal. Memang niku wonten. Ya, wonten. Jadi alam yang tembus apa maneh kita wong Rasulullah ning alam gaib ora cukup nang wilayah mriki. Di luar gaib lagi alam malakut. Anak-anak yang memang malakut beda karo alam gaib tapi sing manggon khusus malaikat. Sebut alamul malakut. Terus naik lebih ke atas alam jabarut. Naik lagi alam lahut. Sampai Sidratil Muntaha aras baru wilayah alamul amri, wilayah Allah. Niku susunan di bidang masalah ciptaan Allah begitu Rabbul Alamin, termasuk wilayah-wilayah sing boten dipahami kita. Nah, men kaya niku ngajine wae cara Kanjeng Nabi wis tau terus apa sing diciptakan Kanjeng Nabi wis diweruhi dhewek. Coba alam coba terus diliwati dening Kanjeng Nabi. Sampai ke alam laut, sampai kepada Sidratil Muntaha, niki Kanjeng Nabi ngambah. Jadi bisa ngerti, ya Kanjeng Nabi sih cerita. Niku koyok niku ilmune. Jadi wau wilayah alame jin, niku ana siji jin, sing anake dipateni dening siji kiai, jebule barang digawening alam jin diatur kening rajane kudu dihukum mati. Dadi anak hakim mana apa hakim yang maring sidang bab agama Islam ini rajane jin. Jadi jin yang kayak kita anak sing Kristen anak apa kalau terus tunggal ikhwan niku piyambake keranjing jin tapi jin Kristen. Jadi kok nyebut imane maring Islam niku ceritane piyambake tiang lebak wong niku ceritane sing mlebu jin Kristen. Jadi anggar kau nyebut ngiman, ya lah kan orang kancing kayak niku wis dadi niku ceritanya koyo. Berarti jin ana sing ya ana sing dadi kiai cara nang Kristen arane Romo. Niku koyo niku pastor. Niku ana pastor ya ana apa juga. Jadi nek wis koyo niku raja jin wis nangkep si kiai wau pandi punggal roe Kanjeng Serawut. Sehingga rajane hormat karo Kanjeng Syekh disida dihukum mati. Niki sebab apa menghormati kepada Kanjeng Syekh mulane kula panjenengan seperti wong awam derek mari wong sing kaya niki perintah Quran lan uga perintah Kanjeng Nabi iso slametna. Memang bener dawuhipun nang kitab Jawahirul Ma'ani. Wa kana muriduhu wa muhabbibuhu radhiyallahu anhu musu'ada fid dunya wal akhirah. Wala ya'isu illa bitamami nikmati walidwan. Jadi anak sapa sing dadi murid kali wong mau demen iku uripe la ya'isu ora bakal nemu penguripan kehidupannya kasabe illa bi nikmati walidwan, penuh tamam nikmat sempurna kenikmatannya walidwan walidwan Allah. Kaya niku mulane untung yang wong wis buka kaki tulungan dening Allah atine ngotalke untung bersyukur sebab tidak sembarang orang bila kita wau ngraksa jaga inayah Allah supaya benar-benar iso istiqomah. Nah niku ringkes di dalam ilmu manaqib sing wau kula panjenengan sareng-sareng pirengaken hikmahe cita apa dadi murid toli demen angkat kita wong awam. Mugi-mugi kula panjenengan selalu pinaringan kapitulungan lan buka atine Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah